Loh, kon ki ho. Ayo, I'm ready bisa. Buyang Kono buyang kate ya nandi. apa? Aku ambek Ruli kate nang kafe. Jare kate Kok iso nang koyo ngene iki lho. Apa Om kaya ya? Ya gitulah gimana ya. Ya. Itu bisa berlukur. Saya. Dadah. Untung cerah rek. Oh ini enak ini. Bisa jangan ambil jidon hari. Wiwi. Sok ati kerja tok ae. Sekali-kali ngafe. Semangat is. Soporo nek kono ono gomblek. Kurang kok gak enak ya. Kau saus, sowan. Lho iki. Kaya apa sih? Kate nandi kon? Tenang jidon. Lapo? Lho kate ngafe black masuk kate kerja tok ae. Ya sita lawak dijak sita. Kon iki jak ngomong bekenceng ae. Aku sak susu. Masa aku kepingin nge-refresh no awakku gitu. Terus Ya kepingin melok kon ya kafe ndi kepingin melok aku. aku utang aku gurung bayar wingi kate melok. Yo jogrok aku. Utang piro sih? Tang 85 kon bayar 13.000 sian. Jadi kurang piro? Kurang 28. Adah mandangun kon iku masalah. Melet to? Apa melat? Istilah melet to belum dibayar apa gak? Foto, bol kate ngitung duit. Kurang piro? 28. Wis. Lho kak keman tak susuke. Wis kawan. Oh, ngono ya saiki yo. Kawan. Sing penting aku seneng. Terus? Aku melok lah tenandi. Yo ngene kafe wapi. Wis kafe ndi melok aku. Yo wis ayo. Ngono. Yo salina. Salin. Maksudnya kurang boys. Yo kurang rek. Oke, tak salin aku. Yo salino sik rono aku tak nang jidun. Ya iya, bareng bisa nong sadalan. Masuk aku ya kepingin nang kafe. Lho yo tak cari kafe kono boys black pun karo paling. Enak. Kan CR kono lho, ro enggak kono. CR. Iya. Karo aku. Kan kami salino sing boys lho black. Oh ngono. Cuma sini aku lho, aku semacam boys. Sepuro di kono gombe. Iya. Ya, yo salino sik. Oke. Mari aja jidun iki rek. Dun, ayo. Selak sore Dun. Loh, aku siap mulai mangan tadi kon, gak muncul. Ketemu Black Dun. Ketemu Black yuk melo. Ya melo. Iya. Wadah. Ya bu. Iki nambahi biaya pengeluaran iki. Gak Dun, duit Black wakeh Dun. Mosok Iku bayar utangnya aku dilebih yo. Mosok. Ya gak apa-apa. Ya wis ayo wis gas wis. Endi arek saiki? Wis salin. Takon salin sing boys pokoke wis. Loh, lah Black nandi. Sik salin mari lak teko. Nyusul rono apa rene are? Yo rene jarine. Maling nge-grab iki ya. Iya gak apa-apa, arek telu. Iya, sepeda gak cukup. Gak apa-apa nge-grab ae. Iki sih dong ngapain nandi sih? Nang CR lho Dun, cerita Sena. Oh, Artu Panes. Iya. Enak deh. Enak. Pisan aku rono. Black cek suwe ini sih.
Lah ya iku mbuh laran macak ya apa arek iku. Para pinisepuh sesepuh ingkang dahat dinedona. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan. Amurwakane anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken. Ngunjukaken raos puja dalah puji. Loh, kon iki Ayo, I'm ready pisan. Black. Kono kate nandi, Black? Wah, Nang kafe. kono kate rapat PKK apa ya apa? Nang kafe nggih batik ngono rek kadek gilap ngono rek batike. duwe kanca siji. Kendung ini rek. Menyesuaikan awakan wis kewut. Aduh, ngisi-ngisi janan arek iki rek. Awak kan wis kewut tau menyesuaikan diri. Tapi yo gak ngono juga, Black. Waduh. Guyang Kono guyang kate ya nandi. apa. Aku ambek Ruli kate nang kafe. Jare kate Kok iso koyo ngene iki lho. Apa ada yang salah? Yo. Lah wong wis Don, style iki Adon. Wis. Iki lho Don, Don. Lho, gelayangan iso iki Don. Soangan. Bukan tekan isor rek. Lah yo, menyesuaikan Sunduk diri, ya layangan iso. menyesuaikan diri awak guys kewut Yo Dek kono iku boys Black. iya ngerti Lah nggih aku. batik ini yo kudu atuke ta Black. Terus apa iki? Duwene Yo si apa Don omahe areke ado. ngomong aku ki wis boys lho iki wisan. Ayo gak apa-apa wis setengah isin. Ayo saya budal-budal ada ayo. budal setengah isin rek. Budal-budal. Wis jalan numpak opo kon iki saiki? Mbak Grab ta. Untukmu akeh kok. Tenangan numpak opo eno helikopter lah. Kok ngejak padeku rek kok ngene. Waduh, jan ngisi-ngisini wis. Boys kok ngene kok ngisi-ngisini Wis ayo wis lautan. Wah, pingin rek. Terang ae bos iki. Cirek ngene wah, cirek. Yo ngene iki, kon iku tak jak nang ngene kafe sing bois kate ngopi. Lah kon iku lho aduh lapo gawe koyo ngene iki lho lapo. Iki korong jam goblok. Jan gegeten iki aku ndelok kon ngisi-ngisini tok are. Korong jam. Wah, Ya iki apik ngene. cirek nom-nom iki. Yo iku ngono bois. Lah kon gawe koyo ngene lho, waduh kok ndelok wayang ae kon iki. Ya ya apa maneh rek wong jenenge awak iki wis kewut anjene. Ya apa Dun kancamu itu? Mbuh, Nyesuekno arek angkat tangan aku. kan kok kon ngene. Dindi. Ono cok golek sing aneh-aneh lho, Black. Iki niki kelas tok iki panganane. Mangkane iki Mbak. lho, panganan jaman saiki. Lho, Mbak mau pesen? Wis Black pesen Black. si. Aku anu ae tuang markisa, Mbak, satu. Markisa lek jangan lah ya, Bos. Butuh. Jangan Waduh markisa. dasar iki. Ya apa maneh. Sini lho, Black. Lah ya apa Kon pesen opo? Mbak iki takon ura-ura apa ono ah? Markisa lek jangan lah, jangan markisa. Gak ono wis iki lho, Black. Kae minumannya opo kon? Iki wis iki. Kolok ah. Tuang mix berry, Mbak, satu. Yo, tuang berry. Sama lagi? Kopi satu. Kon apa, Dun? Wis mari aku. Oh ya wis. Ya aku kopi kok. Terus kopi gak aneh-aneh kok tambah waktu aku tambahan wis Ya kewut wis kopi kene. 3, Mbak. Baca di omah ngombe kolok. Iya, Tak pesen kolok ah. awak iki ngombe kolok. Ini hari pisan. Ayo iki enak iki arek bekenteng tok iki. Kene sing nggawa. Aja nomang nganu, gawe ono map. Lah iya. Cocok nggawa map. Sing bayari kene. Wong mari kok kuraan salah dhewe jak rene. Wis ngisi-ngisini kon Black. Ngono. Enggak. Enggak mangan temenan ah. Wis gampang, sing tuwek kari. Engko entek jarine dientekno sing enom. Ya enak itu Black. Lah ya ngono nggawa sing nom-nom anu sing Ide iku sampe wong cacelengan lho aku jak kon traktir. Tuwek nggawa ngene kan ya gampang. Dendi iki. Oh kono ya. Kono.
kono sepi ya. Koyo kate buwu are modele. Nang ngene yen rame-ramean waduh. Koyo nang manten malian ya. Ini malah golek gen menyendiri rek ya. Kate ini golek gen rame-ramean ya. Gak apa-apa. Delon Black arek boys lho. Goblek sari lho. Ayu ya. Iya, lah kan pakaianmu koyo ngono. Lah kok salahmu dhewe awak tok mari kelurahan kok jak rene. Wis, gak iso ngrasakno. Cuman urusi surat-surat kok jak langsung seret rene lho, salahmu dhewe. Lha iki tekku sing ndi Mang rek? Aku ngelak rek susu rek. Wis entekno wis. Ya iya. Ngelak. Enak Black kopi Black. Enak. Ya lumayan, ya enak ndek kene. Timbang kopi di kampung. Entekno cucukmu cek tahu mangan di kafe kono lah gak tahu biasane sego pecel kampung paling. Iya, enggak tahu mangan ngene-ngene awak iki, Bos. Parang Mangan Black. ngombe. Suwe nih rek. Halo. Wis ndek endi awakmu? Aku ngenteni iki lho, Ndek. Apa iki beach pool, Ndek isor, cedek kolam. Iki mari ki nandi Black, enak Black. Ya apa? Black. Opo? Wah. Kon wani kenalan. Lho iku Sari are. Sopo Wani sih? aku. Sari wanyi iki lho Sari. Lu goblek rek. Lah iya. Ewe tari. Ayo wis Ya apa ya? taruhan. Sing iso kenalan ambek iku bayar 100. Waduh kawani aku, Bos. Lho. Kawani aku, Bos. Awak wis kewut, Yo. Oh, Bos. iki momen langka iki. Awak wis kewut, ya raimu bejeger ngene sik enom Yo, payu. yo, apa sih, Aidon? Awak wis gak siap. Modeli koyo. Ayo yo. Ambek kon barang yo. Sing iso kenalan, sing iso lari iku 100. Ayo wis. Satu C iki aku ngarai meroro tok mikir. Yo wis salah ayo. Ya wis, oke wis. Iya, Don. Oke. Ayo Don ojo meneng Yo, wis, ayo. ayo. Ono satu C, oke. Ya wis ayo yo. Ya wis. Aku sik yo. Ngono ah? Yo. Ya wis kondisi Moro kondun. Moro iki terakhir. aku terakhir. Lho iki sik ae. Gak aku sik ae. Oh, awak iki bagian terakhir. Aku sik ae. Iya wis. Delok ning aku. Yo sembarang wis. Cucukku delok nih lek nang arep wedok iki. Iya, ya aku pingin ro aku. Wis aku sik yo. Aku pingin ro. Delok yo. Delok cucukku Raimu iki. aku. Kenek arek iki. Delok bejegermu ya hanya ini oleh, Kon. Enak iki kesempatan pertama. Iya. Pak iki rek. Tapi yo grogi, suwe gak kendar. Waduh, Kon. Mau kita ndak berdes. Waduh. Permisi, Mbak. Sendirian, Mbak? Iya, sendirian. Aku boleh duduk nggak? Ya boleh. Oh iya. Siap. Kok nggak ada temennya, Mbak? Temenku masih OTW, Oh. nggak tahu sih. Iya, Mungkin iya. masih di jalan. Sudah dari tadi, ta? Dari tadi. Gak apa-apa. Saya juga sendirian. Kenalan dulu. Iya, Pak. Oh, saya Yanuar, tapi sering dipanggil Cimblek. Duh, lah kenapa? Saya ternak burung ciblek. Oh, Rumahnya mana, Mbak? sini Mas, rumahku di depan. Oh, deket ya. Iya, ya. Mbak ini ngomong-ngomong kuliah apa kerja? Kerja aku. Single apa sudah punya pasangan? Ya, sekarang ini bisa dibilang single sih. Oh. Kenapa Pak, ya, ya. Mas? Oh, enggak, Mbak, enggak apa-apa. Enak, Mbak, di sini suasananya. Ngomong-ngomong kita kok banyak persamaannya ya, Mbak ya? Samaan apa aja, Mas? Ya orang Malang, single, ya kerja, gitu. Iya, ya. Kita jodoh paling, Mbak. Ya ampun. Di sini suasananya enak loh, Mbak. Iya, aja, Mas. Ada kolam renangnya di situ. Jam Jumat aku mesti ini. Oh, sampean suka renang, Mbak? Apa? Oh, berarti ubur-ubur ikan lele. Lek sampean kecebur, saya yang nulungin, Le. Ini, Mbak. Ya Allah, kembang pengu iki Mas. Mawar gak nok ta? Gak ada, Mbak.
Apa iki? Ono kembang telekan. Mbak, ngomong-ngomong saya masih jelek gini sering nolaki cewek-cewek lho, Mbak. Maksud sih? Iya. Rupane sampean kayak ini iki. Wis berpuluh-puluh cewek tak tolak, Mbak. Rupa apa iku wedoke? Ya cantik-cantik. Apa ditolak? Ya enggak serkai. Banyak ya, Mbak yang ngejar-ngejar saya, enggak sombong loh ya. Level sampean tinggi. Ya, iya sih, harus cantik, tinggi, wangi. Terus gini ya, Mbak. Aku njaluk nomor WA ya oleh, Mbak. Waduh Mas, seprani lek nomor WA gak doyan. Nomor rekening Bu. Waduh. Lah iku ya sik, Mbak, sabar ta. Nomor WA lu gawe apa? Yo kan iso nyambung Mbak, nyambung silaturahmi. Meneh-meneh tak WA lek bengi, lek awan, lek isu. Ngono. Sales Mas. Sing ngene Mbak, jujur yo. Aku seneng sampean. Sampeyan gelem dadi pacarku. Yang sampean naik tas rini ngono. Maksudnya apa? Yo gak apa-apa, Mbak. Aku koyo serka mbek sampean, Mbak. Semenjak pandangan pertama iku wis koyo cinta aku ambek sampean. Men pas kenal kok iso wis ngomong kayak ngene sih Mas? Yo gak ero, Mbak. Iki jenenge Mas. perasaan cinta, Mbak. Tapi gak vital kayak ngono ki Mang. Salah ngene kayak ngene gara aku dia. Gak apa-apa, Mbak. Iya, gelem dadi pacarku. Ora Mas, wis ora. Anu wis, seprane wis sampean pindah Mas. Lha apa? Koncoku mari kate rene, gak enak ae lek moro ono sampean di kene. Waduh, berarti aku ditolak iki, Mbak. Yo, Wis gagal maneh, gregeten aku. Ya apa? Apa? Apa modal susah ini hari? Kalau lungset nih, Gagal. Oh, gagal sandiwara. kon kakenan weten pola. Jane arek sewari ya. Aku mau Rano Karno barang, ambil kembang barang lauk. Iya, kayak sandiwara arek wedok saiki gak seneng sandiwara. Ayo kon, saiki lek anu loncar aku. Itu tak gitu kok Reno. Teteke yo. pengin ro aku. Permisi, Mbak. Sendirian lah. sendirian. Kenapa? Boleh duduk sini ya? Duduk sembarang Mas, duduk ringin tuh ya gak apa-apa Mas. Loh, boleh apa enggak? Kate lapo sih Mas? Yo. Boleh kenalan? Enggak. Waduh, berarti nggak boleh, Mbak ya? Enggak boleh Mas, wis aku atene ono perlu. Ya wis, Mbak. Maaf, Mbak ya. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Wah, Kalau aku ikhlas, ya Allah. Aku ikhlas. Ya, Bo. waduh. Wis Ya bos. menyerah wis, Black. Wis menyerah. Wah, Aku sing boy sing ngene Wis ditolak. angel. tambah Menyerah. Ya apa guys? Menyerah apa ya apa? Lah kadang perjanjian meja bundar iku mang. Yo wis cobaan nggak apa-apa. Wis cepet iku mang. Yo wis cobaan nggak apa-apa wis. Gak kira berhasil. Wis ku ngongkok pawaan Paling ngene. sepak ini tambahan. Lah iya pawaan ngene Saya ya. tapi cobaan. Ya apa? Kadung perjanjian mang ya. Menyerah apa lanjut? Yo lanjut Nek menyerah, Ya wis. kamu bayar 100, tak bagi loro. Yo mau aku. Guraku. Lho ya ayo, berarti kudu rono. Waduh iki opo iki? Ya sakarepmu menyerah apa terus sakarepmu. Aku gak medeni yo. Arek iku watos ati. Aku sing Kita mbok wis ngene lho yo, ditolak. Sembaranku tunggu dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Loh, tunggu mangan iku mang ya. Ya opo sih? Wis gak apa-apa wis ya. Gak apa-apa. Soalnya Cobaan. niate ya. Semangat Black. Sembarang kok niate ya. Ngono ah. Ayo semangat. Lah iya iku makan. Lolos. Ayo dongo catet ae. Kadung nganu aja. Kon iki yo ngene. Menang-menang dhewe, kok bae kudu menungso. Misi Dek, kok sendirian sih di sini? Iya Om, tepak iki rek. Tekok pawakane kaya bos iki. Kaya juragan baku. Boleh duduk.
Ya, Aduh kon. Duh, nunggu siapa kok sendirian? nunggu temen iki tapi koyo areke mbuh kan ono kabare. Hah? Kan kabare? Tuh kasihan rek. Lah kok sendiri gini loh. Namanya siapa sih? Boleh kenalan nggak? Kenalan dulu. Yeva, Rudi. Om Rudi. Iya. Rumahnya mana, Dek? Rumahku di kampung warna-warni. Oh, warna-warni. Berarti kota ya? Ya, Oh. Iya. lan jenengan griyane pundi? Tuh, kayak putu koyo jenengan to, koyo putuku ae. Om, Oh iya. Ya Om, sorry. Om rumahnya di mana? loh, Om yang punya apartemen sebelah sini. Maksud sih? Ini yang punya Apartemen itu? itu. Iya, Om yang punya itu. Iya ta? Di bawah kan showroom. Itu Oh. punya Om juga. Showroom mobil. Showroom mobil. Ya Entahlah. biasa dipakai anak-anak gitu kayak anu. Ya wis. Biasa lah Berarti anak-anak tuh Om pakai. kaya ya? Ya gitulah gimana ya. Ya. Tunggu sampai lukur. Ya Allah. Aduh kok nunggu kursi. Wong iki lho kok kursi dhisik. Aduh, ya. Ayo tak bantu. Aduh. Kok kursi dhisik. Aduh, wis peok kabeh awak iki. Aduh. Wis remuk kabeh awak iki. Kok iso Wis. nih lo? Sampai jatuh. Aduh, terlalu semangat. Maaf, maksud. Aduh. Ya, enggak apa-apa itu tadi. Iya, bores kabeh to, Iya, Dek. Aduh, udah jam segini loh, adiknya nggak pulang tah? Saya tuh aslinya tuh nunggu temenku, tapi kok Heeh. nggak tahu, nggak dateng ya Re. Ya udah tak antar pulang yuk, udah jam segini loh. Nggak ngerepotin ah. Enggak, sama Om aja kok. Om di apartemen sini dekat. Beneran nggak? Iya, Apa? enggak apa-apa. Yuk, tak antar pulang yuk. Ya wis. Yuk. Ayo Mbak. Hati-hati. Ya. Sik ya. Dadah.